Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Rahmanirrahim. Minas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dzalika fil kitabi mastura. An-nabi uta kanjeng Nabi, Nabi sinten mawon. An-nabi uta nabi ku Allah iku luweh berhak. Luweh berhak diperhatekno bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Min anfusihim dibanding mikirno awak dhewene mukminin. Fima ing dalam perkara da'a kang ngajak sapa nabi hum al mukminin ilahi maring ma. Wada'at lan ngajak hum ing al-mu'minin apa anfusuhum awak dhewene al-mu'minun ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi, ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi. Jadi nabi merintahkan A, nafsune wong mukmin merintahkan B. Tentu orang mukmin harus milih sing napa? A. Ini jenenge napa? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wa azwajuhu ta pira-pira garwane nabi iku ummahatuhum iku minangka dadi ibu-ibuke wong mukminin. Dadi ibu fi hurmati nikahihinna ing dalam babakan keharamane nikah azwajin nabi alaihi mengatasi al mukminin. Wa ulul arhami uta wong-wong sing di unsur rahim. Unsur rahim gen bener-bener rahim. Zawul qarabati tegese kang duweni pira-pira kerabat. Iku ba'duhum iku utawi sebagian ulul arham iku aula luwih berhak biba'din lan sebagian sing liya fil irsi ing dalam babagan warisan. Fi kitabillahi ing dalam kitabe Allah utawa ing dalam ketentuane Allah. Minal mukminina dibanding pira-pira mukmin wal muhajirin lan pira-pira wong muhajirin. Ai minal irsi tegese dibanding saking warisan bil imani sebab urusan iman wal hijrati lan sebab urusan hijrah. Alladzi kang kana kang ana apa al irsu bil iman lan hijrah ana iku awal al islami ana ing dalam awal-awal Islam. Bareng ngono fanusikha mongko den nasah apa al irsu bil iman. Illa antafalu. Lakin antafalu kecuali yen to nglakoni sira kabeh ila uliyaikum. Maring wong-wong sing mbok senengi sira kabeh. Kowe berbuat ma'rufan ing barang apik, misale biwasiatin kelawan wasiat. Nah iku fajaizun mongko iku oleh. Kana dzalika fil kitabi mastura. Kana ana apa dzalika mengkono-mengkono ketentuan. Nasul irsi tegese nasah warisan bil imani sebab iman wal hijrati lan hijrah. Nasah dinasah bi irsi dzawil arhami kelawan warisan sing faktor dzawil arham. Fil kitabi ing dalam Quran atau fil kitab ing dalam ketentuane Allah ana iku masturon iku wis den bukokno atau den catet. Wa urida lan den kersakno bil kitab lan kitab fil maudhi ini ing dalam panggonan loro apa Allahul Mahfudullah Mahfud. Wa Quran ilinga sira Muhammad id akhadna nalikane ngalap ingsun minan nabiyina sing pira-pira nabi mitsaqahum ing perjanjiane para nabiyin. Hina ukhriju nalikane den tokno sapa para nabiyin min sulbi Adam saking sulbi Adam, iga wekase Nabi Adam, kadzarri kaya dene dzar, utawi dzarri jam'u dzarrah. Wa yati dzarra iku asgharu namli, iku misale maknane sithik cilike semut. Wa minka lan den alap saking sira. Wa min Nuhin lan saking Nabi Nuh wa Ibrahim lan Ibrahim, wa Musa lan saking Musa wa Isa bin Maryam lan saking Isa bin Maryam. Nabi-nabi itu diminta sama Allah komitmene bi ayya'budu gambar arep nyembah sapa para annabiyun Allah ing Allah. Wa yat'u lan aja-ajak sapa para nabi ila ibadati maring nyembah ning Allah. Wa dzikru khamsati utai nyebut nabi lima. Iku min atfil khos iku setengah saing ataf khos alal ami ing atase am. Maksudnya wa min Nuhin wa Ibrahim niku kan jenenge nabi, jeneng khusus. Padahal tadi menanten kata-kata napa minan nabiyin. Yang minan nabiyin kan kata umum yang harusnya sudah memasukkan apa? Nuh, Ibrahim dan apa? Musa. Jenenge apa? Min atfil khos alal am. Wa akhadna lan ngalap ingsun minhum sanging para nabi mitsaqon ing perjanjian ghalidhan kang berat, syadidan tegese berat. Bil wafa'i klan nuhoni bima klan perkara halamalu kang padha nanggung sapa anbiya iku ing ma. Wa wa al mitsaq al ghalid iku al yaminu sumpah billahi kelawan atas nama Allah Ta'ala. Sema akhoda mengkoni ngalap sapa Allah Ta'ala al mitsaq ing mitsaq tujuane lias ala shadiqin. Lias ala supaya takok sapa Allah as-shadiqin. Maksudnya takok minta pertanggungjawaban as-shadiqin ing pira-pira wong sing jujur ditakokno an sidqihim saking kejujurane shadiqin. Fi tablighi risalati ing dalam menyampaikan risalah. Kena apa para rasul sing mesti bener kok ijek ditakoki mergo tabekitan. Krana bentas-bentasno ta krana nyalah-nyalahno. Para rasul kan ditakoki, kowe apa wis nyampekno risalah kok nganti jekno wong kafir apa kowe ora nyampekno risalah? Para rasul menjawab, sudah ya Allah. Tabkitan krana nyalahno lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir sing ngingkari bihim lan rusul. Wa a'adda lan nyediano sapa Allah Ta'ala lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir ngafiri bihim ing para rusul Allah nyediano adaban ing siksa aliman kang larakno. Mukliman tegese siksa sing larakno. Huwa tedawuh wa a'adda lil kafirina adaban alima iku atfun iku dena atofno ala akhadna ing atase lafat akhadna. Nggih mun kula terangaken nggih dados napa sing terkenal nggih teng akhir surat Tobat niku napa maka li ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Nggih Zubair bin Awam nu gadah anak namine Abdullah bin sinten Zubair nggih. Zubair niku nak anake cilik digendong niku senengane iku drijine iku dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa, semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang napa? Nabi. Lah niku sing disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa? Sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa? Mukmin. Kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa? Mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa? Akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kula gadah anak alit utawa bojo kula jek meteng, itu enggak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon di, itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngeloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sok ben nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah sauni-unimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora ra anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niru nontonan nggih ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da rasulillahi qaulun Enggak ada siapapun mujtahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali, argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis, semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi. Meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas, orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan ma sohha minal hadis fa huwa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu madzhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampean tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu itu. Najis to? Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah? Ikut, karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika polpen ada uyohe sampean, terus kena tangane sampean jadi najis tidak? Najis, karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangane sampean kena uyo terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyo itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi di apa? Di gelas itu najis semua. Poin intine ngeten ae, sampean rungokno kok mungkin sampean paham duduk perkarane. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering roh mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'aleh mengatakan mani itu suci. Sampean keyakinan mani suci apa najis? Suci. Nah, lho ora mani jen najis. Keyakinan mani suci apa najis? Suci kok ulama satunya darani mani ku suci. Nah, padahal ini menyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani ku umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya kan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kula nganti apal tak biring nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darani Nasirus Sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuhe Nabi. Sing duwe Islam ku Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira usah kecangkeman. Kok nganggo kias barang ku nak ra ana dawuhe Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok ijek mbok kias. Napa kowe ape dadi Nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu enggak kanggo. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu, masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya tidak persis. Rumah samu masjid Demak tok sing ora persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis seger Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persis persisan. Kowe kira malah di Islam kecangkeman. Maksud di Islam tenang kayak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Iku mau dalane uyah kan najis wong kena uyah, mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andekan tidak suci, maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci, nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati, mati batang maksudnya bukan mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusia iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, nah yo mayit ini nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci to ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nek urung didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem iku kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Umpamane utekem wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Umpama bener mergo tak ulang asline kowe keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kekno Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok. Bareng mapan ini abu, meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong ini nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek asem ane mangsaku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono kono. Ya kiai sing latihan nek sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat, akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat sapa? Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih eling keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae, Cung, nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya, lho iki lho bar heroik kok turun pangkat tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho wong sing di selera waras, biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu, wis keren, wis sugih kepingine jaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas nabi sepuh kowe ngem nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku di pangkat jaluk, saka ngekeki kok guri-guri di pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh, padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek nggo gedekno Islam ya tak kekno Mekah-Mekah iku ben do gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tetapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin melarat sarapan tak kei, dhuwit tak kei misalnya. Mbedina awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok cek tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon iku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan iku biasa. Dadi misalnya mau sing marat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah ki milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lah iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel di akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki dhuwit. Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tok mbok kei sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane ndekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ana ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ana. Saiki ora kayak salah kaprah malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia, jadi Nabi. Uti itu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Ini dawe ringan nih. Jong, delok wong-wong sing tak kei wedhus bar muleh nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya muleh, sing seneng unta tak kei unta ya muleh. Engko kowe muleh iku nggawa aku. Wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei muleh, tak kei muleh. Terus kowe kok muleh nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Itu masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit muleh-muleh. Kowe muleh kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi, penting kula entuk jenengan. Ini akal nubuwah lah, cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh, ngamal sithik kepen entuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuwah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuwah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kuwi anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggep derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah, ahli Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli Badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten, kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak, kita sekarang zaman akhir lucu, tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantese kacau pancen zaman akhir. Gak masalah pancen pantese kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Rodina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan? Ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridane Allah. Ya wes mulang mari ridane Allah. Cek entuk donya cek ora wes seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho, iku ulama opo? Iku dadi PHK iku nak ngono. Nak wis ulama wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah, titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok kok ngene nggih ora paham-paham. Ajane ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu فرجع موسى إلى قومه غضبان apa? آسفا. غضبان itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajem fasih. Mau mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPQ gede, lewaris wisudane gedhe entuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit? Lah golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah, isin ora usah omong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nazamannya orang-orang dulu. Ini kados لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت napa في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Cara berpikirmu لولاك يا زينة الوجود. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah, ما طاب عيشي ولا وجودي. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Barokah ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno ولا ترنمت, ترنم maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak, wong udah biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezeki angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuhe Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ra tumakninah war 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 war. Bingung ngomong. Kula nak terawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takoki Pangeran. Hak sujud kok ngotang kok cepete ngono. Lah imame cepet, Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan واجب على المأموم متابعة الإمام. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takoki Pangeran. Hak salat cepet ora tumakninah. Imame, Gusti. Kalau kan wajib manut imam. Hari wae takut. Imam, kenapa kok cepat? Permintaan pasar. Bebas hisab. Loh ya, lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora terawih takok, sing cepet di. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Pak Fuad. Sing guri, waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung, loh, kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo ojo ojo, pindah pindah. Kulo nganti saiki ora tau ngimami tarawih. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab, dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan, Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedhelengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah, wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih, sing melarat ben. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga, kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih, iku teko eleke ngono. Berarti sujud itu mung iso wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Ya itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem, banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus tanawwara wajhuh. Ka'annaha qit'atu syamsin. Nabi terus kowe tak seneng, bar tak sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira na ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ana kentong. Waduh. Ngono kok njuk syafaat iku piye? Ya tapi wong ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis gurine bodoni, itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus seneng. Udah kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kayo. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh tarawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik, wis standar. Pokoknya roh tarawih ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Iku piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iku? Asif bin Barkhia model kilat ya. Nah kula wonten iki ora tau iku piye karepe kiai iku piye. Tapi aja mbok kritik saya saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono lho Kang? 1 menit terus. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf? Terlalu ya. Makmum Nabi lho seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame napa. Bar do seneng bar salat. Mergo koyo wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Oh iku yo keren napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni sinten? Salate Nabi. Ah ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 2000 apa 1000?" Kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan rezekini sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, nggih niku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh, takbir syukur, sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet-ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kulo nate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan lah bangku ya. Aku tahu sholat ra jarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana. Gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen Pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Baleninnya ya ora iso, kudu harus isek, kudu bronto ke Pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati. Seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak sok ben pengumuman orang-orang mahsyar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng, mboten. Kabeh ulama darani simahum fi wujuhim min atsari sujud iku padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah nek niku. Ya, sajadah to. Misalnya sujude suwi lah, nek sajadah apik empuk menawa ketoke ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemku apik. Kiai sing nyek kowe. Mau aku cerita aku masalah sajadah, kok mbok rono mester banget. Oh, watu orang, wong hasud iku. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur, simahum fi wujuhim min atharis sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud ke kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indallah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kalau nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti, jenengan nakdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok tenggene kitab Said Zabidi sing nyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah, gak tumakninah, itu apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Nah, itu sebut wala taronnamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam mu aneh, wis aneh-aneh aneh. Cara akal nubuah. Maksud iki balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip wis ngene. Pokoke poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku sing kang inventarisir ra tak tampa, yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi, ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman. Akhir. Ketika orang lain wonten niklap, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Umm karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era Umm itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, telah sujud kepada Engkau wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi. Asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok muk taltul iku cara ditok iku ya orang ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku muk kena ere tok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin ngono. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit maling kena ere tok. Engko kena ene tok. Dadi pas ke matur pangeran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane? Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'atahamulin yasir, ditekan. Paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe tapi wis pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak seret kena ere tok, atau seret kena ene tok. Iku terus mbok matur malaikat malik, ini nate sujud. Endi buktine? R tok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae ya ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lah misale do suwi ya keberatan kula lan. Tapi nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau pacar Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang-orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kula nate tangklet tanggane, tenan nggih Gus tenan. Kula nate derek bar saiki. Wae husnudzon malah mbok warai ya. Ya dadi kula suwun beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuwah. Nggih napa pernah berpikir napa? Nubuwah. Berpikir nubuwah tadi, misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungokno nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim melarat kowe ngakak ngekeki dhuwit bareng saiki dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya itu udah tundat. Cilike tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine ki tetep biasa saja. Nah soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki dhuwit ya tampa, tapi iku min haitsu la yahtasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kaya aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas, suatu saat mati Ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak kei dhuwit 10 juta. Kok aneh kan? Aku menawa kaget menawa yakin malah mati menawa. Kok aneh. Tapi kan haitsu la yahtasib karena aku wis putus asa, dikeki wis putus asa. Lah iku nubuah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak entuk jabatan, sing entuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak entuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jare mereka sing tua-tua, ojo, kowe ngamalem ku lillahi ta'ala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah sing kulino tawaduk biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso koyo wong Ansor? Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abna'il Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Mulane delalah wong-wong top iku mesti ana darahe Ansor, mergo ikhlase mbah-mbahe. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Sholahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik, Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak, yang anggap aja temannya bapak, jangan merasa berhak ya Pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min haitsu la yahtasib. Tapi nak ketoma kan jan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mu'minina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah, uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ata'na. Paham? Itu berarti sana tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda. Meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko ora mani najis kowe yo najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara mazhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis wis. Lah sebabe berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ata'na. Ora usah brengkel. Dadi paham ya? Lu paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kowe muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Ya paham, maksudnya paham nek iku penting misal paling gak ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting, ora roh detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uzkuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nggih. Ya rungokno niki. Kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa ndarani Quran napa makhluk nggih. Quran napa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilide niku besar sekali. Kalau Bukhari kan jilitannya kecil-kecil, lha iku mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede iku dimot unta ora kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persis orang Nabi ya, paling ya seperti itu. Tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkuk dipateni ora iso mulang satu ini. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk utawa hadis yang penting selamat. Waqad qala ta'ala wa tulqu bi aidikum ilat tahluka. Yang ngandani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang nggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodoni lah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Makmun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidim minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu seh wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang menyak. Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Lah yang mirip bener tuh Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duwe muni ditaksir aman. Ngarep-ngarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, "Haula, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am amutadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk?" Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan, ballatudilluhum, bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantep, aku milih mati daripada aku salah ngomong wong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Ya ning perjalanan itu ketemu maling. Ya, maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kawulane pangeran. Ya Ahmad jare. Ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jare. Kuwi rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qalu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ya malah orang muni yo hakadha qalu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qalu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung, mung 1000 wae pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kono ora kuat. Dicibir kok ambek maling. Wah metu Hambal tambah semangat, semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil wani, aku demi hak kok gak wani. Malingnya preman. Aku biasa bodoni. Ora maling tapi ngaku ora maling, ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambuki bahkan ada dua onta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi berkali-kali, pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni, aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-ngiang ning atiku. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarahhamu lahu. Sulaiman Tambal aku ra gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malinge bar iku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah, tafadhol ya Ahmad. Akhirnya malah Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Bareng menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwike cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa dhe dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi dadi dhuwit. Menolak juga. Menolak di penjara mergo hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah, barokah. Bangsa dhuwit is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah. Nubuah itu disiksa ya fitnah, dhuwit ya fitnah. Nak kowe kan gak nubuah, disiksa lara, dhuwit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mulane ulama-ulama nak ngendikan Ahmad bin Hanbal hujjati fi ma baini wa bainallah. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mu duwe sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ihya, saya Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pinduk sama lah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang nggak jelas, saya bisa mengakses. Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4 kila sampai 7 terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya musron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu, paham ya? Negara juga nggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Semua itu kowe ora penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kapundhut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora permati pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang imbo-imbo. Nanti malah repot kabeh. Ya dadi kula warai nggih, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa? Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru eling sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alikum ngatasi sira kabeh. Itza nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazibuna tur koalisi kabeh utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafril khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud mina malaikati sange malaikat. Wong sing iman kuwi kuwi eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaiku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima klan perkara tak malu kang nglakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bitai klan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril khandaqi yaiku ngeduk napa khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna maknani wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang nglakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah nek diwaca wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Dadi kira asap ae mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat napa Islam. Mulane nak wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basiron dat sing mirsani. Insyaallah.